Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih saya sewu derek nggih rupane padha karipan wayang kabeh niki. Gak kiyaine, gak jamaahe padhe ya padha memele anjane. Nggih ngeten iki nek muslim nusantara ngeten iki. Mari wayangan melekan wayang mana kipan. ngeten iki nek muslim nusantara ngeten iki. ten ambek muslim Timur Tengah Isis ambek manik al-qaeda tawar ngebom nek-nek muslim nusantara mari wayangan wayangan kariban-kariban gak Kyai ini gak pejabate gak parate pad Boi nopo le wonng hmm. nggak pak kodem nambek koem me Kadim Korem termasuk sini barang niki. Nah, ngapake masyarakat terus kesenengane. Nek pun ngoten korak kori kusuk bluduk. Pun bayang gak sembayang muslim non muslim ngelumpuk dadi sito. Dikandang ya ame panglima. Manut derek Angger langsung diwaca Novatul Qurib di antemi bodo tugas ora. Lho gak kendhean akal aparat ngoten wah kale buan neng. Samene kali nek neng. Yen pon saking ngaji derek ya terus ae. Pun ngen Islam Nusantara ngen -nge niki Mari wayangan-wayangan wayangan, wayangan, wayangan. manake bon. hiban Nah iki jenenge metode alawali. Sing so, lhasane iki diterusno wali, santri, wali, murid ngoten. Teng. Ngelompok enak jane gak bayar, ngoten nggih. Pur sing mbayari buni iki. Pur jane iki mbakas ngaos mau derek kitab Tan Bihul Wafilin halaman 163. wal ibadatu asarotu ajzain Tis'atun atun fi tola bahwa kita fil ibadah ibadah ngono coro tumpuan sepuluh tompo sepuluh persen coro persenan ngoten seratus persen pun seratus persen sembilan puluh persen fitola golek sandang pangan niku ibadah sing sangang puluh persen wah wah hidatun fil ibadah <coughs> dene sing sepuluh persen ono sembahyang wiridan manaki ban oh tenderek anak wiridan to sembayang, to gak nyambut gai, nedono po, Wong nabi mangan kok rasul nggih mangan wali lho mangan kiai tambante akeh aja karu-karuan menunggadake ayo bener kitab niki bener Hati ibadah sing kuatan niku ana nyambut gawe tiyang derek weten suara perut lebih nyaring daripada suara mu kandah ini <coughs> makna ngaji ngerti ini kandah ini saya ngusip, ya isole indonesia ngaji mangan ini Lu, enten kandah ini si, saya protesan saya tolong ya nopo jamaah sampai ini sama ngaji, samaan maungan, itu ya ya no, ya no, ya, ya no, ya lalu saya setuju saya ngerti ini Cak, cak, ini loh, cak. Singgur ngono gubingnya, cak. Simangan lesan. Kak, podo, cok. Ya, oh. Jamak aku kelas berat, loh. Cok, amat. Lha, <laughs> si itu singgelam, sampe nembotanku lo singgelam. Kat bawain karena singgelam, belas. Ndolololo. Kiyai tember-tember tebal, mau jamak mana. <laughs> Saat itu, yulia masuk. <laughs> kula arep pare keder kok pancen pare masallah pon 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 orene kok tak mesdhadh arek nggih ya paham panapa kodim niku paham ten panjenengan cara kertune niku ajati kecekel kabeh lu untung nih kalau mau tentar di polisi kok tak cekelirah apa-apa ya nengon ya no masih semarang enggak ada togaro ngetemawan jadi sing katinye kalau misalnya dicekel po dong lumpuh emang begitu ada ya enten sing kodok doh sing nangkap kok yai sole ngocotnya itu neng perubung negoro sing nanggap cibunter dewa eh neng eh cibat dia berkoramil polisi nih pak ya berkiai ini kau mau dibelas Eh, ala, ya opo oh, katun pun. Bon? Lagi ngekotan iku dari ngia. Jama'ah ngekotan iku nyenengahkan. Kuladak, eh, masa lo. Ngekotan iku, Islam Nusan. Tara. Beda jauh dengan Islam Timur. Nah. Ini Jawa Timur. Bukan Timur. Nah. Pun paham, ya. Sama niat, no. Pun tadi, Lah sampeyan niku pun ngoten ta kul karipan ta men yen apa Bahasa ala wau duk balik bali selat anu manake Pak Dandem Pak Korhan Pak Polisi ini Kapolsek nggih liyep ngeten. Kelilipan wayangan dan nggih wah, ya rek. Oh kiyai ya, ne padha ya kaya ta. Pun tak rek ketinggal manunggal TNI Polri ambek santri kiai ambek masyarakat manung Nek wis ngeten angel diprovokatori sampean. Sampeyan mboten kenek diaduk gak kenek. Disengkuneni mboten kenek ngeten iki. Lah terus pihak napa jenenge senopatine no petugasene gak kenek disengkuneni kabeh. Ngapunten Pak Dan nggih. Mboten kenek sengkuni <laughs> rahasia. Op op. Pun bon, bon, bon. meneng ngono nek ketoro sampean niku. Ha guyu-guyu ketoro, meneng niku. Eh to, niku mbok lacak kuwi. Ben muga-muga tetep aman damai, sejahtera donya akhirat. Al Fatihah. Allahumma salli wa sallim ala محمد وآل وصحب الأجمعين اللهم اهدنا طريق المستقيم طريق من الله رب العالمين اللهم اهدنا الطريق المستقيم طريق من روح جبريل الآمين طريق من روحي جبريل, روح جبريل الآمين الله وسلم على محمد وآل وصحبه الأجمعين اللهم صل وسلم على وصابر أجمعين محمد وآله وصابر أجمعين اللهم اهدنا طريق المستقيم طريق الأنبياء والمرسلين اللهم اهدنا طريق المستقيم طريق الخلافاء والرشيدين <تصفيق> <تصفيق> طريق الخلفاء والراشدين اللهم صل وسلم على محمد وآل وصحبه أجمعين محمد وآل مصدق اجمعين اللهم اهدنا طريق المستقيم طريقا من الله رب العالمين اللهم أهدنا الطريق المستقيم طريق من روح جبريل الأمين طريق من روح جبريل الأمين الله وسلم على محمد وال وال الاجمعين اللهم صل وسلم على